oh oh kebeneran cedak wong ayu ngombai tak injeni tak cedaki eman-eman ora ana sing ngancani takoni ya tak cedhaki apa kowe wis ana sing duwe tak cedhaki ya tak kandhani sejatine aku tresna karo kowe maning kene wae jalukmu apa mancing pinggir kali blingo kebeneran cedak wong ayu ngombai tak injeni tak cedaki eman-eman ora ana sing ngancani saka kowe cedak induk ya tak kancani apa kowe wis ana sing duwe tak cedaki ya tak kancani sejatine aku tresna karo kowe maning kene wae jalukmu apa ayo padha barengan kandha wong tuwa nduk anakku limbuk dawa ya syukur alhamdulillah ya nduk syukur alhamdulillah dene awak dhewe wanci dalu iki ya kowe bisa tinimbal nyangek ana ing laladan dusun Blingoh kene kanthi slamet ora ana rubeda sawiji apa nduk
Wah iya ya yung bungah rasane ngati yung tanpa pepindhan. Mula kang sangka kuwi ya, Nduk. Sepisan awak dhewe iki ya ki sujud syukur ana ngarsane Gusti Allah. Kang kaping pindho awak dhewe iki ngaturake gunging panuwun dalah wilujeng dalu konjuk ya kuwi heeh luweh dhisik aku tak nyapa iki sing luweh sepuh ya kuwi Bapak Inggi. Bapak Inggi Mbah Giarno. Saha stafipun Bapak Carik saha miwah perangkat dosanipun, Bapak kami tuwa, Bapak RW, Bapak RT, Bapak Petengan, Bapak Bayan Limnas, biksu, para kiai, para pandhita lan ingkang sedayanipun ingkang satu dahat kinurmatan, mboten sanes kula nyuwun tambahing idi pangestu. Iya Yong. Dalange watuk Yong. Watuk iki wis ana sesasi ora waras-waras Nduk. Lah iya Yong. Ha piye? Wong renggone dokter kono sapa? Dokter Radi ya. Aja udut sesasi ya betah sapa udut tumpuk-tumpuk ning omah kon ngopakno. Ha iya Yong. Iya Nduk. Iki ning daleme sapa? Ya Yong Nduk ya. Iya bala dhewe. Saudara-saudara. Ha iya. Iki ya kuwi rak ya ana daleme ya kuwi iki bapak kami tuwa kok, Nduk. Bapak kami tuwa ya. Heeh, bapak kami tuwa, Bapak Anang Erdianto. Saha Ibu Devi Mazumatin Salis sing ing wektu dina iki ya kuwi nganakake tasyakuran Walimatul Khitan ya kuwi Adimas Muhammad Albi Maulana, Nduk. Sunatan yo. Ya iya no, lha apa? Heeh. Ayo melakon saka kuwi Nduk. Malah kapara bapak kami tuwa Anang Erdianto kuwi ya dudu wong liya kok Nduk. Sapa ya? Ngebala dhewe. Bala ora liya, tunggal Mbah Buyut. Ngono ya ya. Kapara isih sedulure awak dhewe. Ya ning laladan dusun Blingoh kene, ya kuwi Blingoh iki rak ya tanah wutah getih awak dhewe to, Nduk. Iya ya. Heeh. Tanah wutah getih awak dhewe. Sadurunge hijrah ana ing laladan Celuak Bleber kono kok, Nduk. Melu babon ya. Ya heeh, melu babon. Saiki ning Bleber, ning ya wutah getih Blingoh, Nduk. Ngono ya heeh. Uga awak dhewe ning kene iki ora dhewean kok, Nduk. Ora dhewean awak dhewe ning kene iki, Nduk. Kancane akeh. Aduh, watuk ora ilang-ilang ki diaweni apa duren ta apa ya, Nduk? Pentil duren. Uga awak dhewe ning kene iki ora dhewean kancane akeh. Ya kuwi sineng kuyung karawitan muda laras saka laladan Cepogo ingkang dipun pandegani ya kuwi Mbah almarhum Mbah Kaji Trisno. Almarhum. Nah, sakniki dipun pandegani putrane punika Mas Mamat. Nah, pajake bergas-bergas kok, Nduk. Iya ya. Nom-nom. Panjake bergas-bergas, panjake num-num joko-joko tenan kok, Nduk. Kandhane kok, Nduk. Coba diunjuki, Nduk. Ya iki, ha. Larutan cap kaki 3. Rodok lega. Nah, temenan kok. Teter nggih. Uga awak dhewe iki ning kene iki ya sindene iki ayu-ayu, panjake Joko kabeh, sindene prawan kabeh. Oh, apa ora gayeng? Gayeng no. Bergas-bergas panjake, sindene ayu-ayu. Nah, kandhane kok. Iya Yong. Kuwi sapa kabeh ya Yong? Ah, ya akeh. Iki saka laladan adoh kabeh kok, Nduk. Jogja kabeh iki kok. Iya Yong. Ya kuwi sing sebelah kene. Nah, kecil-kecil cabai rawit. Sapa Yong? Bilqis. Oh, Bilqis. Ijeh prawan ya Yong. Ah, tenan kandhane kok. Kandhane kok wis kaya ngono iki wis sapa wong lanang sing roh ora kesengsem lah kok tak takon jan. Oh, gak.
Bilqis saka laladan Cepaga. Ah iya. Sing angka 2, Nduk. Ora ketok. Dina sapa yong? Dinasaurus. Ah aja dinasaurus. Ya kuwi Dina, sinden saka laladan Ngabla. Sing saiki kuwi sekolah ana ing isi Solo, Nduk. Ngono ya yong. Heeh. Iya, iku bakale calon generasi masa depan. Nah, iya kandhani kok kandhani lah. Terus neh kae sing jenenge Pitri. Kae adoh mergo Pitri kuwi saka laladan Pati kok, Nduk. Ngono ya, Yung. Pati kota, Nduk. Kota ndi? Kota Karangsanda. Ya Allah, ya Allah. Ning kene iki ya sak gerombol karo sapa? Karo bojone no. Lah kae sing ngendang Jaipong. Endi ya ngengguri kana? Kene iki gadis kok ora ning ndo bojo bareng. Oh iya ya. Bobor-boborno aku ngono apa piye sampean iki? Lah wong sampean iki gak ngetik sik engko nek rene engko ngomong nek perawan. Lah ngono. Ora sida aku niki. Ngena kape muni gadis bukan perawan. Wae ngono. Atuh yai. Ngene iki terus kadung bobor apa ya engko aku payu ngene iki. Payu wis ah. Engko tak dono wis. Ora payu tak olehno wis pokoke. Lho, kok dono kepiye maksudnya? Tak dono rono. Lho, nek entek kok aku. Nek dadi bancaan lho. Bancaan apa kuwi? Berkat apa iki malah. Engko muluk semuluk. Lah iya engko malah padha muluk. Heeh, iki sing asmane ya kuwi Fitri sing saka Karangsanda, Nduk. Tanggane awak dhewe tangga desa. Iya, heeh. Terus sing kae sing wekasan ya kuwi Mbak Darwati, sinden kondang sing saka laladan Mbalong. Mbalong ke ngendi? Mbalong ya kuwi sambung oyot ngulon terus kembang ngalor. Oh ngono ya, heeh. Mbalong beji. Kono desane bapakmu kono, bapakmu Ashari. Oh iya. Bapak Ashari. Apa Bapak Ashari rawuh? Rawuh no. Dongane. Ha iya. Uga iki awak dhewe ning kene iki didukung karo ya kuwi sound system apa Mas Nur? Jawa Dwipa Audio. Wah. Aku ki gumun karo Mas Nur. Uga wilujeng dalu iki dulurku lanang iki paklekku iki Bapak Sumijan Tayub. Heeh. Apa rawuh no ning nguri kono. Heeh. Ya mengko nembang-nembang apa ngono. Iya. Heeh, uga iki kinarya pambuka iki panyuwunane sing kagungan kersa ya kuwi mbahku dhewe Mbah Sukiman. Iki nalika mau anu nang aku nyuwun gending apa to Mbah? Gendinge iku kae lho nang sing ditembangno Darwati jaman nok nganu nang jaman nok Juwana lho. Lah iku gending apa iku? Uler kambang palaran pangko rangkul nyawa. Udu sing kuwi lho sing iku lho, penak apa wong urip ning alam donya. Kuwi nggih. Ya, iki ngampil swantene Mbak Darwati minangka kagem kinarya pambuka lan punika monggo nggih Mbah Sukiman niki menika panyuwune jenengan. Mbah Sukiman lan Mbah Sukijan nyuwune sami uler kambang palaran. Monggo Mbak Darwati.
urip mung sedhela, monggo wis sing waspada.
Matur suwun. Menika sampun dimaturaken Gending pinarya pambuka. Heeh kagem mbahku Mbah Sukijan lan Mbah Sukiman. Uler kambang palaran nyemek-nyemek gending wajib nduk. Iya. Krungu gending nyemek-nyemek sinambi udut ngopi. Nah. Seger. Kopine urung metu. Ayo. Wis mentek. Kaya kandhani kok. Ngopi udut. Nah, tenan wis lali utange teman sing diutang. Ger temenan. Kok awak dhewe iki aja lali ya kuwi padha ndongakne sing sunat ya kuwi Adimas Muhammad Albi Maulana. Muga-muga dadi bocah muda tumaruna sing migunani tumraping bangsa desa kelawan agama, dadi bocah sing soleh manut bangun miturut karo wong atuwane sak kloron. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sekolahe sing pinter ngono Nduk Nang Albi, ngajine sing sregep supaya besok dadi mudaning desa Mlingoh kene. Elinga maju munduri desa bangsa kelawan negara kuwi gumantung kelawan para muda. Baldatun thayyibatun warahun. Ngono ya ngakandani kok kandhani. Iya ya. Gayeng tenan gayeng. Uga Bapak Anang lan Ibu Devi nyuwun pangestu dhateng panjenengan sedaya. Muga sak bibaring kajat menika tansah gesangipun rineksa maring Gusti Allah ingkang Maha Mirah, pikantuk rejeki ingkang kathah tur barokah, kenging kangge sanguning ibadah lan muga-muga ana sing turah kena kanggo sagung putra wayah. Syukur-syukur bisa digungulon ya kuwi munggah menyang Mekah, Madinah, Al Mukarramah. Amin Allahumma. Nah ngono lho. Wis nanggap dalang teguh iki wis donga tok isine. Andani kok. Temenan. Nah ngene kok wis jan temenan lho. Iya. Ayo. Wis tak apik-apikno kaya ngene lho. Wis tak apik-apikno kaya ngene lho. Nyatane ya isih ra payu nek ning Mlingoh kok, Nduk. Walah ya iya. Nek jare Mbak Darwati rejeki ana sing ngatur. Sapa sing ngomong nek larang? Kowe tak kandhani ya, nanggap ki dalang teguh iki lho mung 500.000 ki tak kandhani. Panjere yo. Iya kandhani kok. Tapi kan enak nego ngoten lho. Bisa nego, Nduk. Apa iku nego? Dinyang. Iya yo kandhani kok kandhani. Kandhani kok. Apa meneh nek ning kene iki jan tenan kok. Ya wis syukur-syukur awak dhewe iki diapik-apikke. Wong ning kene iki sing nonton ki ora wong sembarangan, Nduk. Apa iya kandhani kok. Lho kandhani kok Mbah Hinggi Giarna wae nonton Mbah Hinggi kok. Iya ya. Bapak Carik lho wae nonton. Kandhani kok. Ya syukur-syukur iku bisa nonton nganti rampung. Ditonton bocah kae sapa kae kok kae kok jebule kok anakku putuku lah. Mengko syukur-syukur lah bener Kang Suraji. Mengko nek kabumi mbok ya moko kring halo. Mbah Giarno kados pundi, Mbah? Weh kok mbah aku telepon. Kowe gelem sambatane Mlingoh. Wah lho ya siap, kaya ngono. Satset pokoke. Ngoten nalika semono awak dhewe iki ya wis bola-bali dok ari kala ning Mlingoh iki nyuwun pangestu kalian Mbah Hinggi ning ya arep dikaya ngapa wong jenenge urung ngerti. Senajan teng YouTube ku ya wis akeh banyak banget ngerti gak? Banyak banget ning ya wis gak apa-apa. Wong sing jenenge wong ki urung ketampa ya arep kepiye. Ngono. Iya. Iki ceritane kowe curhat ta kepiye sih yo? Oh, du curhat Oga curhat. Kamangka kaliyan ning Mlingoh iki gampang. Sing penting kuwi sing dituthuk ki gong slendro, lakone tutuk, hore-horene ora ana, gendinge sithik, lamun tos sithik iki ya gending Jawa kuno, hore-hore ora kakean hura-hura.
Madura. Iku mesti ketampa ning Blingoh makna wis ah. Iya ya heeh. Pelek iki peng dituk sewengi lho pindho tok, Nduk. Iku kaliyan wong Blingoh aku wis mudeng. Iya. Nah iya, iku wis mesti iku jan-jan tenan. Kok. Iya. Ning ya aja curhat ya. Ya gak curhat kok. Wong jenenge wong tawa, ya Mbah iki ya. Ya sapa ngerti payu. Nek dak payu ya dak apa-apa. Promosi ngono. Ya alhamdulillah wong angger ya jenenge payune nek kabumi piye? Nah, kaya wingi niku kabumi ya rina wengi mbleber mojo Jepara terus ngerambe terakhir ya kadani kok. Apa iya? Iya yo syukur. Iki ngene ya Nduk, aja ngomong-ngomong kang tanpa guna iki dinteni sing nguri. Iya. Iki coba iki aku nyuwun gendeng, alah apa iki? Gending ya kuwi mawi raiji luwih dhisik supaya adem anggone sedaya ingkang rinengko. Coba aku nyuwun ibu-ibu waranggana mawi ngagem kerudung sawetara, mengko nek pun solawate saged dicopot malih kerudunge. Ayo, Cok. He, wong donya. Monggo dipun aturi solawat tombo ati monggahe ning pepeling diwiti saka bawa. Coba kaya ngapa? Rukun Islam wonten gangsal warni. Rukun Islam ana gangsal. Waktu sehari ping trinyo asung zakat
munggah haji lamunku wawi mulya bakal jahe poke yo.
tenan. Pepeling nduk. Pepeling ya heeh, Mbah Narto Sabda. Mbah Narto Sabda ya heeh. Gending pepeling kuwi ya kuwi ngelingake awak dhewe, ya kuwi kudu eling marang Purwadusina. Kudu eling maring kewajibane agama lan maring Gusti Kang Maha Kuwasa nduk. Ngono ya heeh. Sing Islam aja lali sembayange. Limang wanci aja nganti keri kaya gending mau nduk. Iya. Lah ya arep dadi dalang kaya kondang kaya ngopo wis ah. Arep dadi sinden kondang kaya ngopo, arep dadi yoga kondang kaya ngopo kuwi nek ora sembayang tanpa guna. Ora ngerti takono Mbah Surata iki. Ya ora Mbah? Ah iya. Ono kandhani ya. Oh iya. Ya uga sing Buddha ya ning wiyara. Kalebu kuwi adikku lanang ki Danang kae. Lho ilang rendi Mang Danang? Oh iya, kuwi calon generasi dalang masa depan. Dalang juga ben ana generasine, Nduk. Mergo sebab apa? Iku jenenge budaya ki wajib diuri-uri, budaya Jawa kuwi. Iya ya. Iku ya kudune sing bergas-bergas. Sing Kristen aja lali ning gereja, sing Nasrani, ngono ta, Nduk? Iya ya. Terus meneh Yong apa nduk uga ngaturake ya kuwi wilujeng dalu konjuk kabeh mbahku Mbah Sukijan Mbah Sukiman Mbah Temon sapa neh sedaya kemawon ingkang mapan wonten mriki ingkang boten saged kula sebut setunggal mbaka setunggal uga awak dhewe iki ning kene iki mang nggawa pasukan mae pake mbak bojoku tak go kabeh kok nduk. Iya ya moh tak pesop kok ayo delok aku ngono pokoke. Kon munggah go ngopo Kang? Kon jejer. Tenan kok. Ki ana layang kang tumibok ing pangkon kok nduk. Apa iya? Kandhani kok. Oh, kertas entok. Iya tenan. Temenan babar blas. Pak Dalang nyuwun gending PKK Mulya KB dari Pak Haji Muam. Oh, kandhani kok kandhani. Ana apane? Lah ning endi? Atau pelo Handim? Mbak, ngene iki lha aku kok tekan ngisor ora disenani Mbah Muam, Mbah Haji Muam. Ngono. Lah muni kertas-kertas entok jebule iku mang ana isine ning kene. Ya ngapunten nggih Mbah Muam nggih. Nah tenan. Tidak bahen-bahen temenan iku wis. PKK Mulya KB. Oke, baik Mbah Kaji. Menika anjen gending wajibe mlingoh iku wis aja ngasek ninggal. PKK karo Mulya KB segi pokok PKK. Ngono ya yo. Gendinge kaya ngapa? Lah sing roh sapa lah? Aku ya ora mudeng. Iya. Iki PKK segi pokok PKK sik mengko terus diunggahke dibacutke ning Mulya KB. Kur gedinge wis pokoke tur sidene 1 2 3 4 5 wis pokoke Pak Ding. Kuwi ayo padha sorak. Ono yo. Ayo. Monggo PKK. Wah Dina ahline iki bedina. Nyapa
Ya, yo bacotke mring mulya kabeh. Sampun dipun aturaken nggih punika segi pokok PKK mulya kabeh. Spesial kagem Mbah Kaji Muam Aneka Rumah Indah, Nduk. Apa iku yo? Aneka Rumah Indah ya kuwi, heeh, ya kuwi usahane Pak Kaji Muam. Apa yo pembangunan no. Pak Kaji Muam iki rak ya bos besar ning kene. Apa iya kandhani yo kandhani. Ning cuma sayange ora tau nanggap awak dhewe. Ha iya. Kandhani ya kandhani. Pak Kaji Muam. Ngono Pak Kaji wis. Nganu go Pak Kaji. Iki teko kesuk teko acara-acara ulang tahun tak kepiye ngono aku diundang no Pak Kaji. Jan tenan kok. Ha iya. Mau nyuwune Pak Kaji ya kuwi segi pokok PKK mulya kabeh, Nduk. Iya heeh, ngemutake ya awak dhewe kuwi ngelingi jaman Duk Ari Kalasmana ya kuwi karo almarhum mbahmu Mbah Toyo Suwargi. Ngagel, Nduk. Apa iya heeh, senajan to heeh sampun kapundhut Duk Ari kala mungkin berapa abad nanging tetep citrane ning kene iki ning Blingoh ki jan jos pokoke, Nduk.
Iya ya, heeh kandhani kok. Wis gendinge segi pokok PKK mulya kabeh lah kuwi. Wajib ditiru kok, Nduk. Diuri-uri. Ah iya ya, kandhani kok kandhani. Jaman saiki cah enom kok ndalang lho wis wegah mikir najare. Alah temenan. Kaya Upik barang imang kelebu Kak Nur barang iku mau. Nggih, ya kuwi ana pamundutan akeh, Nduk. Sapa? Kudu dipinangani. Merga iki pamundute bapak perangkat-perangkat desa. Ngono ya heeh. Ki ya kuwi ana kalebu sapa ki? Tak wow sik. Siji baka siji. Ya kuwi ana sing saka Pak Agus Balai Desa. Mas nyuwun tembang Gubuk Asmara Sri Huning matur suwun. Nah. Iki coba iki di sing didhisik ya, Nduk ya. Sing ngendi? Iki sapa sik ya? Gubuk Asmara ya dipinangkani ya kuwi saka Pak Agus Balai Desa. Ayo Din. Ayo jumeneng disepoti, Cong. Gelontang Sugeng dalu Mas Dalang. nggih, sugeng dalu. Nggih, Piye niki Dina? Lama tak lama jumpa. tidak bertemu ya. Kira-kira sana 10 tahun ya, Duk. Heeh. Kandhani kok. Iki awakmu iki ning Solo, Duk? Teng blingoh ngeten niki. Iya ya. Wah, jelas-jelas sing wis ning takon iki sing Blingoh kliru lho. sapa? Awakmu ki sekolah ning Solo ta, Duk? Nggih. Heeh. Lagi kok ning omah? Lah demi siapa ini Oh aku iya ya. kesini? Demi siapa? Demi wis, temen. siapa? Jan temenan. Demi- Isi Surakarta Solo temenan. Boten. Lah napa? Ici. Mosok ning kono golek rasa. Dodol es. Dodol es iki dipinangkani panyuwune luwih dhisik ya kuwi Pak Agus Balai Desa perangkat, Duk. Nggih. Nggih. Piyayine pundi nggih Pak Agus? Napa nonton? Wah, ya Sebelah mesti pundi? nonton. Pak Agus. Mas Teguh, Dewau, wonten itunya belum? Hah? Belum? Belum ada. Heeh. Mbah Pak Agus tengkoi. Oh, nanti ku ambil ya. Iya, ambil. Pak Agus di aku ya ora dom kok sing tak depi debok ya, Duk. Lah, Takoni Pak Agus ning ngendi? Pundi ta Pak tiangnya Pak Agus, Pak? Nah, tenan jan. Ayo, Duk, dadi pinangkani sik. Ya kuwi Nggih. Gubuk Asmara jare njaluk sing rancak ya dijae pongno nggih. Nggih. Sing suwi jare sing pinuk. Ah nggih, siap. Dipinangkani engko ayo kono ngerti dhewe ya, Duk. Ya, Duk. Nggih. Nah, iya. Ayo, Upik disiapke jahe ponge dipancali yo. Gubuk Asmara. Iya. Iya, iya, iya. Iya, iya, iya.
kembali ke habitat. Nah, gajah.